L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ono tino Selasa, tanggal 15 Februari, tahun 2024, Bapak Presiden Santoki nyuko ake kawicaksanaan Suriname, lam sesanti kanggo inersi sing bisa dikuna ake sak lawase nalikane perpitato ono pembukaan upacara International Energy Conference and Expo 22 ono ing negara Guyana. Bapak Presiden percaya negara Suriname, lam negara Guyana karo sumber daya inersi anyar bisa bantu sak dunyo energi kemiskinan dikurangi kanggo wong miliar sing kanggo panguripan angel banget dibangun. Karo program IMF lan bantuan songko IDB, World Bank lan kawicaksanaan sing wicaksana, kita bisa ngirit lan bangun proyek-proyek miturut Bapak Presiden Santoki ono hubungan bilateral karo Perdana Menteri songko Barbados Mia Amor Motley. Pemimpin negara kalorone iki ono ing dino Senin tanggal 14 Februari tahun 2024 ono ing negara Guyana hubungan bab ngenceng ake nyambut gawe peparengan ono macem-macem wilayah. Ono dino Senin tanggal 14 Februari tahun 2024 warga kapolisian papat wis disumpah dening Bapak Menteri Kenneth Amuksi ono ing Verander Management Team Korps Polisi Suriname ono polisi pos ono Duisburg lan. Tim iki kudu bener ake KPS mane, kaya dene batal ake kekurangan staf, bisa maringi pengajaran sing cuwur, perlu dicepet ake anggone miwiti. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.